Jaya Live. Godhong jati bolong ring tengah nuruti ati sing jeneng nong umyah. Cerita iki hang sak benere sun pegawai golongan tinggi dinesno ring kantor bupati keneng kudo sing mari-mari. Oh iya. Mestine son wis sugih pengen nuruti seneng sing leren-leren sing kae tumpecis kepuyang tinggung jero angaran wadonan. Oh iya. Oh iya. Kaya tebu ilang manise kari ampase saiki sonono hangyape wis entek bicise. Pungkasane anak lan rapi hangyati korbiane nono maning wadonan kiarom hangyati sebiape. Mula saiki awak isun kari getune awak ajur donya entek diontal-onte onte dulur Jaya Live. Cerita iki hang sak benere sun pegawai golongan tinggi dinesno ring kantor bupati keneng kudo sing mari-mari. Mestine sono wis sugih pengen nuruti seneng sing leren-leren sing kae tumpecis kepuyang entek tinggung jero angaran wadonan. Kaya tebu ilang manise kari ampase saiki sonono hangyape wis entek bicise. Pungkasane anak lan rapi hangyati korbiane nono maning wadonan kiarong hangyati sebiape. Saiki awak isun kari getune awak ajur
donya entek diuntal-unte. Kaya tebu yang manise kari ampase saiki sonono hangyape wis entek icise. Pungkasane anak lan rapi hangkyati korbiane nono maning wadonan jarong hangkyati sepiape. Mula saiki awak sun kari gedune awak ajur donya entek diuntal-unte. Godhong jati bolong tengahe nuruti ati lali omahe. Godhong jati bolong tengahe nuruti ati lali omahe. Godhong jati bolong tengahe nuruti ati lali anake. Godhong jati bolong tengahe nuruti ati lali omahe.